Halo. Informasi lan layanan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter saka perusahaan kasebut kanthi teliti. Kita bakal nganalisa indikator utama organisasi Jones Lang LaSalle, ticker JLL. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 18 Maret 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Jones Lang LaSalle Inc. kalebu subkategori T properti, 175 perusahaan melu ing analisis, kang banget wakil. Deleng tabel pesenan ing mburi video iki. Asil saka bekanggo perusahaan punika 6,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 0,8 terms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing kabeh pasar ing umum. Elingo yen skor rata-rata kanggo pasar total 1,9 terms. Marang skor 6,5 terms kanggo Jones Lang LaSalle Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Jones Lang LaSalle lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat pungkasan 12 sasi saham Jones Lang LaSalle, nuduhake dinamika 37,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 12,2%. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Jones Lang LaSalle Inc. regane $12 1 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $899 miliar. Jones Lang LaSalle duwe bagian 1,337% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $6,77 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $409 miliar. Jones Lang LaSalle Inc. iku 1654%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Jones Lang LaSalle ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 1,337%. Regane buku 1,654%. Iki 24% luwih saka nuduhake nilai ekcange. Taksiran nuduhake organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 terms. Utang organisasi analisa kanggo $2,91 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku akun kanggo 43% saka usaha. Skor adhedhasar tingkat kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Imbangan rega pasar perusahaan kanggo bati cocok karo 22. Rata-rata kanggo subkategori punika 51,6 lan iki 57% luwih murah tinimbang kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $547 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo teko 12 sasi samestine $774 mayuta-yuta. Kang 41,6% luwih saka tokoh saiki. Taksiran saka prakiraan indikator untung mangsa dibandingake karo ing subkategori apik 0,5 terms. Rasio regane perusahaan kanggo revenue yaiku 0,5. Rata-rata kanggo subkategori punika 3,9, kang 87% luwih murah tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $23.430 mayuta-yuta.
Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi wis samestine kanggo 33.180 US$ mayuta-yuta. Lan iki 42% luwih saka saiki. Pambiji prakiraan indikator pendapatan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan subkategori. Apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 2,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 5,3%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan 0 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 23,992%. Iki 1,694% tambah ing pangsa kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing nilai pasar saka organisasi Jones Lang LaSalle, mbok menawa menyang underestimation. Jumlah ibu kutha saben karyawan perusahaan punika $107.000. Lan ing subkategori ana $1.924.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 94,4%. Ngira volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori. Apik 0,5 terms. Jumlah bati saben pegawe $4,9.000. Rata-rata kanggo subkategori punika $37,3.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 87%. Ngira-ngira bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori. Lumayan 0 poin. Bagian saka revenue saben karyawan individu saka perusahaan punika $209.000. Miturut subkategori $488.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 133%. Ngira volume revenue kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori. Lumayan 0 poin. Saham For Sale punika 1,1%, karo rata-rata subkategori 3%. Iki regane saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 45% kanggo perusahaan Jones Lang LaSalle Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14,51%. Teknis, enggo bareng subkategori sing rega kira-kira padha karo enggo bareng perusahaan Jones Lang LaSalle. Regane nyoto saka saham perusahaan kira-kira $254. Perkiraan konsensus kanggo rega saham perusahaan kira-kira $330. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 30%. Ayo kang katon ing tabel pesenan kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngandhut kabeh ing informasi pancasan mangsa iki lan sistem referensi kanggo regane simpenan guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane saham perusahaan Jones Lang LaSalle Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku kanthi rega $253, 48 saben saham. Penilaian organisasi adhedhasar metode penilaian, indeks AKIM. Take profit disetel ing 276,08. Mandeg mundut disetel ing 230,88. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut.
Banjur pesenan kasebut tetep kanthi mandiri ing pungkasan sesi ijol-ijolan tanggal 17 April 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Tiker, LIV bakal pesen ngedol Wawas. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa Wawas. Urutan kapindho ditutup ing rega saiki. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru, Markets.